Ajana tambahan asik kanggo sing lagi live streaming sedulur link gabuana Mama Putri Prastiwi segenap panitia Mbah Buyut Selang kabeh kanggo Nok Ella singganan ing Taiwan ora balik-balik kanggo Nok Ipen adine Kangsen ayah Bos Bebel ayah Rizky duh kepriben apa ora bisa ngilangaken nang apa sih bayangane kaya ananing jero angin Papa Rizky bengen memang ket akui apa durung demen tapi kian rasane wis banget kangen panitia sempat kerep Papa Rizky Bos Bebel mimik ukur apa kian apa wong mandi sing wis kena atine pribadine gambaraken kebaikane obat aduh Gusti tulung satuaken ati wis bisa pindah nih si jene ati sapa cek omae keke wong Cirebon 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 Amie Mumtaz Amie Mumtaz Amie Mumtaz abang mama kacung mimi kacung sing dia karang ampen Amie Mumtaz wa Amie Mumtaz mama kacung sampai sama rasane ngati yen dulu dadi siji asa seneng atine Dede Joya yen nyawa manis meseme Dede Joya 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 urip rasa kaku anggani salsa sedina ora ketemu hati rasa kuat anggani salsa yen nyawa anggani salsa apa maning yen lagi duduk loroan anggani salsa durung ngomong atine rasa dede kena kencus bos seblak duh kepriben nok kencus ora bisa ngilangaken nok kencus bayangane nok kencus kaya anak ning jero angin nok kencus Dede Alpa tet akui durung demen Dede Alpa tapi kian rasane wis banget kangen Dede Alpa nok iko Yayu Puji sing ana ning Taiwan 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 Waketol mendikana Yayu Puji abang sing ana ning Taiwan Dede Zoya gelisah rasane ati Dede Zoya yen durung dadi siji ati rasa kuat Dede Joya yen nyawa Dede Joya liwat Dede Joya Amie Mumtaz kanggo sedulur sing junti Amie Mumtaz Bapak Dasin Amie Mumtaz rasa kaku abang sedina ora ketemu abang ati rasa kuat
Paris. Nyawang dewe Bos Paris, Bos Paris, Bos apa Paris, maning Bos yang Paris, lagi sing paling ayu dewe. loroan. Bos Paris, Bos Paris, Durung Bos Paris, ngomong Bos Paris, Bos Paris, atine Bos rasa Paris. Yayu Puji, deg-degan. sing ana ning Taiwan. Yayu Puji, sing ana ora ning Taiwan. bisa Yayu Puji, ngelakkan. sing ana ning Taiwan. Yayu Puji, Yayu Puji, Yayu Puji. Kayak Sing ana ning Taiwan. Yayu Puji, Yayu Puji, Yayu Puji, sing paling emak. Yayu Puji, sing paling sayang. Yayu Puji, tapi sing ana kia ning Taiwan. rasane Bos wis Paris, banget kan. Iko yang Bos Paris. Bos Paris iku wakil bae